mawi hiburan kejulan saking kadang kula. Mereka tasih pun persiapkan perangkatipun. Semoga sugeng dalu, sugeng abersani, persembahan dari Sanggar Tata Rias Iin Maji ingkang badhe katindakaken dhateng Nimas Ayu Aris kangge kejulan pinangka kangge panglipur dhateng Bapak Ibu khususipun pinanganten sarimbit. Jawab senang anak pok balene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mending saya keh si jemaning kok mesti kompak ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Warga Kali Praujan jos gandos kompak tak dongakna sing jawab salame jenong uripe berkah sehat utange lunas sing amine seru tani ake je sing ora jawab ya pada bae tak dongakna Bapak Ibu tak dongakna lara untuk sepanjang hari. Iya, nombong salam berat dijawab. Nggih. Jeneng ngaturaken minal aizin wal faizin nggih, Bapak Ibu, keranten niki tasih sana Riyadi. Nggih. Salah lepute jeneng di ngapunten nggih, Bapak Ibu. Nggih. Lah niki wonten dalu niki wonten acara resepsi pernikahane Mbak Trimurtiati sama Mas Sahrul Umar, alhamdulillah diparingi terang nggih Bapak Ibu. Pengake mugi-mugi kedua mempelai ini menjadi keluarga ingkang sakinah mawadah lan warohmah, angsal keturunan ingkang solih lan solihah, angsal rezeki ingkang berkah lan barokah. Amin amin Allahumma. Nggih, kripik gedang kripik telo sitik edang waton roto nggih Bapak Ibu. Karena waktunya dibagi-bagi. Langsung musik.